nyombake persen ono ke ono banyu titik. Banyu iku ae gak apa-apa iku ae. Sapiro, Cuk? Kakean. Hop. Ndi? Kakean, Cuk, kakean. Tak kroso. Terus hop terus Cuk, sik kakan Cuk. Terus hop. Nah iki separun iki aja digros e iki lho asakne iki lho. Oh iki lho Irisan separun iki lho nang kono. Walik nyeparune. Nah. Wis, persen dok gini. Separuh ae. Gini. Ya persen sampai tus. Tangan lurung lho, Pak. Terus persen sampai tus. Terus. Terus si akeh banyu ini si akeh gak masalah isine mlebu lah isine keruk di sini keruk ndeken ngono cek nyampur keruk karo tangan ngono lah. Sajane ono aseme. Terus iki. Tuh. Iki once ono marano gepreken. Ojo jemplungno gepreken sih. Gepreken sampai lembut kemarin cemplungno. Nanti. Nek kene gepreken sih. Penyet geprek ngono yes. Rusuh lho rek. Ini plastik berarti? Iya. Siji to. Yo telu kabeh. Soale awakmu gono asem-aseme. Sajane mau kon tuku asem. Nek langsung mbok masak iku amis. Kurang be ya. Kono uyai gak garam. Hipertensi. Apa? Ya garam membuat Wis ono iki ae lah karo. Terus
Terus geprek sampai halus. Kulitnya jeruk itu kan gini sih, campuran banyu. Nah, belum. Bisa ini yuk. terus rotok halus ya itu kurang halus yuk. Lantai. Terus sih wawang sik kasar. Halus nang. Bisa. Wes, nomrong nang kene. Wes, aduh tadi siji. Aduh ini tadi. Wes, iwake cemplung nang kono. 10 menit. Paling gak 15 menit sih iso nersep iki. Sambil diwale Sambil nunggu iki dikai banyu. mbok godhog ah. Sik lali sih. Iki gak campur gendeng ngono. Berarti dia coba kabeh. Ya aja, wis gak usah. Wes aduh lanjut. Lima 15 menit sih, tas 10 menit paling gak. Berarti sampai 6. Iya. Sanduk kok masak ya. Habis suka musik. Sarno ngono wae. Terus iki dikai banyu. Ku sik, ojo sik, ngombare wae gak mateng godhoge. Jason sik gak apa-apa. Kamera. Mau sik 10 menit 15 menit.